بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين utawi sakeh puji iku kadring Allah pangerani alam kabeh kang sanadiyasa tulung maringan dasih kawalas asih ingkang murah ing dunya datanan luput sami dinuan baksana yaiku ratu ingkang luwih adil kang asih ing sesampune ngamuji nyawang wiri utawi ikilah sawaji kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kaluhanipun kakang kasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kalih mujung ngabakti maring yang sukma lan kaluhaning sakeh para wali ing mangsa jaman ika pira-pira sakeh parwali kang agung rekes sadaya ingkang manfaat kabeh kalawani kang sampun pinaridho dening yawang widi sakehing mulai dugeng jaman ika mangkani sunaminda saking kitabul satul mufakhir karena amri cerita kutub rabbani wal arifin samadani Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Jaretani Abdul Qadir Jailani kalau nyatakaken maring kamaryanane dalam zaman niku sakeh para wali kalon pirang-pirang jero kitab iku cerita ingkang manfaat kang nyegah sakeh lakutan ayati lan nyegah dotillah lan nambrekaken maring becik lan bakaken maring tohat maka sunnah tutur sakene caritane Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang darawe putra Busreh longa Busreh panengka putra dening Musa punika kasihi dening handa Gusti wali Malik Ibrahim Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain anda Gus iku nengke kasiwite ning Wastabi Abdullah Abang tulan neke panah kasuno dening Yahya kasiwi dening Musa Muhammad kasuno dening Daud ingkang wata Daud kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra Abdul Malik kabari Musa Junika rokeh mapan punika kasuno dening Abdullah Mahdi ku kasuno dening Hasan iku pan kaputra dening Hasan Malik Hasan iku kaputra
Sayyid Fakina Alisadin Alepan Kaputra dening Abi Thalib mangkarunana utawi Purwaning Gedupin senebuting caritane ing nalikanipun si Abdul Qadir Jailani duk temaning pun saking MP sehingga parapta ing wafat mangkang ngocok malisa wenya musonib ingkang kakasih Abdul Fadl putaning soleh anega sorikung kasono dening sapi jali anganan dikabdullah fatonya susun kang ilmunan kakawaran lan kang putra Syekh Abdul Qadir Jailani Tuqoir singkang rena wali sangat nokadu Raden Romat Sunan Ampel Surabaya ingat dalam hijratun Nabi kang sinal ropat kang ditungan dasar layan zatun langkung nangge kawananipun zahir datang ing desa jalani iku panganggonani ratu kumpulanipun dening dasa bostan lawan dinas tanana desa jalan iku ingarana lawan inazanan desa jalan desa mobilan ingaranan yun engkang desa kanan kau sawane sambil kudur marmit aning wasalan sababipun ingkang kafion wasta jalanan kini mulai kakasih jalani oleh bangsa cinarita kakanan Syabdul Qadir Jailani nalikan ing agresa tinatan isnan luksumala wena ustadnya sasih Rabil Akhir ingat sedalam mengijratun Nabi kang sesuai daklan sanunggal luksumala kang mora Syabdul Qadir panasangan dasa maka ngucap malisa winya musanib wasani Abi Muhammad Abdullah maka yang pamuse anak isun laku guru yang Syabdul Qadir jalan yang perkening Islam mengkosot tutur kang warna lawan kang sifat satuni Syabdul Qadir jalani arai kang pasari rana kutub Rabbani wal arifin samadani Allah